Gawe aja kaya ngono kuwi. Rusuh-rusuh. Senengane diedit-edit. Jajal tinting ngono. Alah, Yan, piye lho Yan? Ah iya wis ngono lho. Sak ngono. Lah iya. Lah iya to. Nadyan wujud temung peksi. Si. Hakaweta lining pronto halus manis saso luar biasa ya Mas untuk ini toh Mas. Masa tukang syuting ngepas kok ora pas-pas. Di wong emang. Jess. Oh, niki lho jenengan ki pripun to jane. Ayo ilang-ilang ae. Lah ora ilang. Gentenan. Oh ngono. Iya. Aduh. Sepiro Mas? Apa ini? Semene aja ngono lho. Golek isi podang jenar lanjut jenengan hipo bunga ing nyanding bisa dadi tombo monggo diajeng pun lajengaken matur suwun Pak Gito. Diajeng. Dalam Kang Mas.
mangke Nggih. panjenenganipun pepundhen kula Bapak Slamet Widodo. Nggih, Bapak Slamet Widodo. Ingkang lenggahipun wonten wingking. Oh, ngoten. Wah, lha niku nek bawa niku saestu Oh, napa-napa nggih. saged. Oh, nggih, siap mangke nggih, Pak. Nggih. Slamet. Nunggu ya. Nunggu ya. Lah Nek nek Pak Slamet aja dibusoni iki, Mas. Kegeden. lha kok kegeden. Oh, maksudnya kegeden. Lah kono ki nek nesu ngebleki kok. Lah nggih. Wah, ki tak pilihne sing pokoke sing sebaraan ngono. Nek niki cocoke karo mantune Pak Slamet. Sing pundi? Kae juragan kumir mi. Aman, Pak. Niki pun pun mboten meteng nak Ya, arep nggih, dikapak-kapakne pokoke aman Aman Mas Slamet. Bose pecel lele anggere engko peci miring ngene iki nekle ngene iki Jalan tenan. Ram dhewe pokoke. Heeh, monggo buat lanjut. Bekal atiku kegiatan yen si podang antutut ati Baik, kita wonten ing sekarang nggih menika akan sedaya kalian Kansa video shooting. Iki mirsani wonten ing dalem sugeng siang sugeng mirsani. Botenipun kanca-kanca. Esok awan ningo mawis ora perasaan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng niterang kotku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Mbak Jesi, Kang Mas. Nganti liya kang yen si podang antutut ati Jesi, Dalam Kang Mas. aku kok malih kaya ngene. Ngono lho Mas. Oh, kowe nek nganti ketularan sesuk dipegat bojomu. Wes ora patut Pak, wes rasa. Luar biasa ya Mas. Nggih, Pengrawite tesih nom. Wah, Jek, bujang kabeh. Lan bujang sedanten. Sik to. Wong iki kena wis tuwa-tuwa kok diomongi bujang Sik, iki iki dongane yo. apa nyengkakne kowe iki kok. Yen pangapunten Jem Pripun, Kang Mas? Jesi, Nggih. iki yo kabeh iki jaga kecuali sing nipung. Oh, Anake kecuali telu. Lha pripun? Anake telu. Mosok to Mas? Iya, wis to. Oh, alah. Mbah Gilang. Mbah. Aku yo wis duwe anak Mas.
Oh. Bedino mana terus? Metu ngendi? Ada deh. Ada. Mana ndase rapi. Ayo. Ence. Nurabeka atiku ngaturaken podang kuning Kang Mas. Nuwun. Ora maido Mas Gito. Ora maido. Lah nggih kok Lho kuwi penyanyi iki rasane Ram. Wih, jan Juga kulo mula aku ya ora wani sembrono. Lho kuwi mangkat nyanyi iki jareke sang anu lho. Sang ndok kok oh iya ndok. Kowe Sang ndoke masane kok kowe mau sang mie apa sang ndok? Nggih. Wadan.